becik apa wong urip nang ngalam donya timbang tata lamun putih utama yen digagas sing tawa urip mung sadelo pepasane suwe ngondo kelapa rugi gedhe yen ngucap hawa nafsune ora nganggo titimbang bener lupute becik milih dalan sing bener aja mingar yen mingar mundak keplingar yen wis kepacut mong dengar ora pati ayu nanging migunani mula kuwi mane man Rama pepasane suwe ngondo kelapa rugi gedhe yen ngucap hawa nafsune ora nganggo titimbang bener lupute becik milih dalan sing bener aja mingar yen mingar mundak keplingar yen wis